ujung pansampun tebih prap teng jroning sagunging prawadya Wahuta kaya mangkono wis paripurna daya sami Bandayuda nggih para Kurawa ingkang kabantu Diriwada saking ujung gripik radyan karo kaca kang wis mungkasi karya caleng demalung kanthi pandonga panulak berkasaan sakloat lumajal mimis kang dadi playune siga satetuka dalah anomang majeng lampah Dian Hontasena datang kantun wis jwangkah lumpahangen ta samudra. Ing majap Sunan Sang Hyang Baruna emeh datang kasta wis ngancik ing wanci Madyaratri. Sang saya dalu halaras abyara kang lintang kumedhep Senya tengah wengi lumarang kandaning pus pita kanyuwang ing pudyani Sang Dwijawara mrengengen lir swaraning madu pronto manungsung rining gambang petis manis kukus tebu saupama aku iya waratine acang-acang ora teges tanpa kurdo aku iya karepe petis manis sawananging saupama aku iya waratine acang-acang yenno ampun samudana kamar mancur
Sang Hyang Candra katon manjur ing madya gantang. Bumiring lintang kang ngabaring tawang malah seping pandulu. Ndatak sakala Sang Hyang Candra susup ing Bantala. Bangwetan kados pelak padang prata ya ngareka gantos Kang Sriwaka. Rabining Madyapada angrame pat para kawan ketingan ora petruk ceremuk kanthi hanya karep manisin punang Sarakara. Dedep tidem Prabyawaning ratri Sasodara was manjar kamuryan tanku jiwa memanisi manggep Sri Nateng dalu sini waka Sangya Aglar neng cakra wala winulat Prandene paksoke tegan saking kahing taranggono kang sumiwi warata tanpa Om Sarating pandang sumul amadang jroning pasarean Om Nani wadana remu-remu kalingan ngangangan Sang Hyang manangkung sumungkem guling kang katon mengrepa belat entik prantulna nadah untik
timun sigarane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun kunjung ngersani Gusti nyipta jagat Petruk sak kanta sampun klamangsan mriki wilujeng niskala. Bareng aku mikir saben dina sejati menungsa kuwi tansah antuk musibah. Ewadene menungsa ora ngrumangsani. Apa meneh njupuk hikmah saka musibah utawa percobaan kuwi mau. Musibah kang sepisan sudane ngumur ya mung emane titiwanci umur suda wong ora sedih. Wong ora prihatin kemangka umur mau ora bisa digoleki. Ewadene yen duwite ilang utawa suda utawa kelong kok malah do sedih. Monggo dhuwit kuwi bisa digoleki meneh. Musibah sing kaping pindho rezeki sing kudu dipertanggungjawabkan. Saben dina entuk rezeki saka Gusti Allah. Yen rezeki kuwi haram mesti dheweke bakal disiksa. Nadyan rezekine kuwi halal pisan dheweke tetep bakal diadili kanggo mempertanggungjawabkan. Lan dheweke ora ngerti apa dheweke bakal slamet apa gak juning diadili mengko. Musibah kang kaping 3 nikmat kanggo bencana. Saben dina menungsa kaparingan nikmat saka Gusti Allah. Ning menungsa ora pinter ngucap syukur utawa ora nyaket marang Gustine kanthi cara tambah tekun ibadahe. Ing mau wis ana piwulang luhur ngendikake setiap nikmat yang tidak membawamu semakin dekat kepada Allah itu adalah bencana. Musibah sing kaping 4 saben dina menungsa tambah nyedhaki akhirat lan tambah adoh saka donya. Ewadene
Menungsa ora nggatekake ngakirate kang sifat langgeng. Kaya dene dheweke nggateke donya kang sifat sawetara iki. Menungsa garuh tundhone mengko dheweke mlebu surga apa neraka. Duh Gusti sembahan kula sampun ngantos panjenengan dadosaken ngalam donya menika tujuan utami gesang kula, ugi tujuan akhir ilmu kawula. Ya Allah ya Rabbil mugi kersa nebihaken kawula saking neraka lan mugi Gusti kersa paring kasuwargan kangge panggenan langgeng gesang kawula sak mangke. Monggo Ca diaturke rukun Islam Ca. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Allahumma sholli sambal muslimin wa sallim ala baraka qadamimin. Kang Gareng apa Truk Gong piye bareng kru tembang kok do jantal mrene. Wah iya Truk aku matur dene kowe ngelingi yang aku kanthi tembang iki mau. Heeh jebul bener ya Truk ning donya kok ora suwe mung mampir ngombe paribasane. Mula kudu eling gandeng donya iki sawah tegale awake dhewe ayo do ditandur sing apik-apik ditandur sing becik-becik. Syukur awake dhewe iso ngunduh ora ana iso anak putu sing iso ngunduh ya Ren. Kepara nyata. Heeh. Mula kang saka iku Mas Gareng karo adikku Bagong kuwi padha elinga yen duwe anak amas Gusti sing nyipta jagat wajib kuwi digula pentas sing apik. Besok karepen bisa terus labu ampun labane Bagong. Kepara nyata. Heeh. Mula iki aku sujud syukursane Gusti kok terus piye to? Ragil kuwi wis kelakon kuliah ning Unmuh Ponorogo. Anakmu Ragil heeh. Syukur-syukur aku melu seneng heeh. Dongakno muga-muga bisa lancar oleh kuliah, aku ya iso kuat karagati. Waton tetekan tekun ora tekan heeh. Waton anakmu pinter ora ana dana sing teko nyang anakmu Gong. Heeh, ya muga-muga bisa nyambung sejarahe Bagong. Aku ngurumang sali aku Bagong bodho, sekolahku ora dhuwur. Muga anakku iso nebus ya, Truk. Iso rampung oleh kuliah. Iya. Neng jurusan apa to, Gong? Anu yo iki lagi cedak-cedakan jurusane kok, Truk. Kok cedak-cedakan iki piye? Iki lagi Ponorogo karo Madiun cedak-cedakan sik. Oh, menus sih. Malah kaya kernet. Sing tak karepe iki juras napa ekonomi apa. Aku malah ora mudeng iki, Truk. Ditakoni anake ini kok. Yang bola-bali Bagong wong goblok. Aku ben bodho sing penting iso ngragati anak. Aku Bagong ngene iki mung goleke anak. Iya ning kalah karo Bagong wayang wong. Kalah karo Bagong wayang wong. Sing endi? Skambarawa. Endi cahe?
Ngene truk. Ngene. Bagong sing wayang kulit preisik iki genti Bagong wayang wong sing saka Mbarawa. Nah, walang kekek. Walange cadung. Walang kekek asli lagu Gagrag Madura. Iki dening Mas Bagong mesti Terus pundi Mas Petro? diweni lirik warna-warna iso iki. Nggih, derek Saire. Alon-alon nggih. Nggih, cobi monggo Mas. Malam ini malam yang bahagia. Bapak Ibu kumpul bersama-sama di Unmu. Ini tempatnya tasakuran keperluannya. Ngerem barang Iya nang mandek. ambegang. Nggih. Aku lo dongake Bapak Ibu sekalian, muga-muga boten wonten halangan, tansah pikantuk berkahing pangeran, sami sehat lan kuwarasan. Malih napa sampun? Ya neh no. Malih Ora ngengeke sapa yo. kula dongake penonton sing tindak mrene. Muga-muga tambah rejekine. Amin. Tak dongake penonton sing ora tindak mrene. Muga-muga tambah anake. Malih napa sampun? Ya neh no. Katur sedaya ingkang nitih kendaraan, ampun ngantos sami kebut-kebutan, sebab mangke
saged kecelakaan kurang bejone kathah ingkang dados korban. Tekan ngendi ki mau? Ya santai. Tekan ngendi niku wau? Kecelakaan sak menika kathah sanget. Merga Pak sopir sami mboten enget. Ngantos Pak polisi nggone ngatur sami mumet. Merga mriko mriki kathah montor sing macet. Ya ora. Tasih separo. Ayen wis macet kabeh dadi kapiran sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran sing pegawe telat tindak kantoran bareng sing bakul tahu nganti gugup ra katrokan. Ora katokan. Iki lah selado pengen mirsani wayang ning ngangge sarung. Tetep rapet. Ora katrokan tekan pasar dadi rame. Ana bakul tahu lah kok suwek jarike. Nek gek ngadeg mono ra ketara suweke. Bareng gawe ndodok ketok tahune. Kanca yoga iki jan wah seneng ning do nyrimpet sing kula rembug niku lak bakul tahu. Iya, bakul tahu. Teng pasar digendong nggih ketok tahune. Iya. Mboten enten kok bakul tahu kok ketok jengkole mboten enten. Malih napa sampun? Malih. Mula sampeyan Mbak kabeh tak kandhani. Terus dadi wong wadon kudu sing ati-ati nganggo rok kudu dirangkepi sebab saiki akeh entup mandi-mandi menika ngimutaken. iya, entup apa? Malih Ya ana tutuke entup mandi iku marake bingung. Mula dikandhani aja seneng sok bekunung. Kala jengking saiki angger ngentup mesti mlentrung. Wong sing ngantup iku kala jengking gemul sarung. Sik. Arep tak urus saiki. Kalau kemul sarungnya piye karepmu? Sarunge niku lak dicandhalke teng kastok. Lajeng niba. Kalau jengking pas liwat, mlebu teng jero sarung. Petuang mara tuwa. Boten niku namung guyonan. Boten sampeyan le ngapake pirang taun ngono kuwi. Nggih, awit rejep nika. Pura kanthi kene urut. Malih napa sampun? Malih. Sak karepmu sak duwermu to. Katur sedaya ingkang sampun bebrayan. Monggo sami njagi pirukunan. Ampun ngantos gadah simpenan sebab nek konangan rumah tangga berantakan. Terus nek sing nglakoni saged jawab. Ya mulai. Berantakan ya ora apa-apa. Lho, pengen ngrasake nikmate donya
Ajare selingkuh kuwi ora dosa. Neng sok nek mati dipangan Sumanto. Sumanto wis eling saiki. Ini dong matu-matan. Namung guyonan. Nggih, sing mirsani tasih wah kebak. Kae lho. Pak Presiden dibantu Pak Menteri ora piye? Kayak piye rapati apal aku. Menteri pun digenti pion sak niki kok. Ora ayo coba aku ben mudeng kuwi. Wis saka presiden tekan bupati kali bantu sapa coba. Mula sakniki para sedulur mang tindakke dawuhe Pak Gubernur. Mari berjuang maju pantang mundur menciptakan masyarakat adil makmur. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati, kemajuan sangat pesat sekali. Tugas berat sudah banyak menanti. Ponorogo jaya dan abadi. Pak Bupati dibantu Bapak Camat, Terus mudeng menyampaikan amanat pada rakyat. ya. Jadilah masyarakat yang sehat, menjauhi minuman yang maksiat. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah, Terus kerja berat dan tidak boleh ogah, harus teliti ngurusi surat nikah, sebab akeh wong meteng radi ningkah. Pak Lurah dibantu Bapak RT, supaya kabeh tentrem lingkungane. Kerja berat ning sithik bayarane, mula disambi dodol nomor wae. Sik. Gak Napa? ora pareng. Lah salah kula niku napa to, Pak? Lah dibantu anu sambil tuku dodol nomor. Maksudipun niku nomor-nomor ingkang sae kados lomba Agustus menika kebersihan lingkungan, pikantuk nomor setunggal ngoten kok. Ngoten. Biar malah ilang dudu kuwi. Ngoten kok. Yo, Bapak RT dibantu sapa nih? Bapak RT ora ana pembantu. Waduh. Piye? Lho, lah napa? Ora pembantu. Lah nggih sampun wong dipangan dhewe ngemepet kok dadak golek pembantu. Kalau niku iso gumun. Endi Mas Pak Petruk, Pak Petruk. Pak Petruk. Ini Truk. Oh, nyuwun aja dipleroki. Oh, aja dipleroki. Aja dipleroki. Ayo, Cok, pelok, Cok. Yo, ning nganti ra turut. Aja dipleroki, Cok. Ayo. Ora dituruti berat iki Petruk iki. Hoi. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karep punjalati esek. Kakung. Tinggal aku kudu ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mangko keri ing zaman. Kok ya sing eling Eling apa-apa. budaya Pancene bener kandhamu. Senengku Mas Petruk anggere sak lagu bangsa sing ning karepe, ning pesemone ning wegine. Ngopo kok njaluk aja dipleroki, Truk? Eling-eling budaya iki akeh sing wis padha pudar generasi muda iki. Dadi lek dipleroki iki ngelingni generasi muda ben eling karo budaya kita. Kaya iki pewayangan. Ana ning Ponorogo nek reokan.
Reok. Nek apa campur sari sore mau. Kudu diuri-uri. Uri kanggo budaya kita iku lho, Le. Reok Ponorogo asale saka Ponorogo. Jawa Timur. Iya ta? Masa? Lho, Wis dilih ta? ya Ponorogo lek Jawa Timur ta? Ora malah kono Gang kuwi. ngene lho, Gang. Jeneng karo kutane aja dipisahke, ora iso pisah. Nek liyane kesenian isone nek Ponorogo tetep Reok Ponorogo. Ponorogo tetep Ponorogo. Iya, Reok Ponorogo ora Reok Banyuwangi ora enek. Mboten enten. Reok Solo ora enek. Reok Ponorogo. Iki sak paket. Paket. Seni karo kutane padha. Asale saking Jawa Timur niku wau. Ponorogo lak nggih Jawa Timur. Ah niku wilayah. Wilayah. Nek kados ketoprak niku asale saking Jawa Tengah. Nggih to wilayah. Nek wayang Leres to? Wilayah. Nggih, terus. Nek wayang golek asale saking Jawa Barat. Salah. Ndi? Wayang golek iki asale saka kayu. Sing gawe wong Jawa Barat. Oh, Ngono kok. pinter kowe Gang tibake. Wilayah. Padahal kuliah dhuwur aku lho, Gang. Lho. Kalah kowe. Lho, wong pinter iki wis ketok. Hmm. Ada pepatah mengatakan Nggih. air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Maksudnya air beriak tanda tak dalam kuwi jarine wong sing kokyang ngomong kuwi sithik ilmune, yen air tenang menghanyutkan kuwi wong sing meneng kuwi justru ilmune luwih akeh. Goroh kan. Lho kok iso goroh? Ana wong sing akeh omongi. Air beriak tanda tak dalam kuwi wong sing kokyang ngomong kuwi sithik ilmune, ngendikane winasis kaya ngono kuwi. Bener apa ora? Padha kowe kenyek karo Pak kuwi. Lha ta. Piye-piye? Kuwi ini samdengmu kuwi gak kenyek kuwi. Sapa? Leles kuwi. Tak dalan. Kuwi omonge akeh. Heeh. Ilmune yo akeh. Lah, lek ora omong akeh menake, kowe ra dikei job piye jajale. Oh iya. Air tenang menghanyutkan wong sing meneng ki ilmune akeh. Jarene ngono. Jarine sapa? Oh, wong pinter biyen ngono. Ora. Lah marang tuamu? Ngapa? Meneng ta jamu? Kayak bisu. Pak Dalang ngerti. Lah kan meneng berarti kan ya bodho, berarti ora iso ngomong. Namung napa nggih, paribasan niku kadang sok wonten ingkang leres, kadang nek ditelusur nggih sok kadang ya enten lepate. Nggih, mula kabeh aja mung ditelan mentah. Nggih. Kabeh ku kanggo disirasa. Enten tiyang sakniki mergo enten saking tiyang biyen. Nah, wong biyen jadi pepatah, Kang. Piye? Maju terus pantang mundur jadi ini. Terus Lek maju ki mesti menang. terus Lek mundur ya kalah. sing ngomong sapa? Pet. Truk. Maju mesti menang, Iya. mundur mesti kalah. Iya. Durung mesti. Ana sing maju malah kalah, mundur malah menang ya ana. Contone, Wong olahraga tarik tambang. piye tarik tambang? Maju malah kalah, mundur malah menang. Ki Pinter. Iya tiba ya. Kalah neh karo kowe, Kang. Kang pengalaman akeh kowe, aku jek lagi pentas pertama. Wis ora apa-apa lah, kalah nek. ilmu Mas. Ilmu ki digembol ora mendokol, diguwak ora kemrosak. Terus Mau sampean tekan kene jam pira? Jam pira? jam pira ya mau setalen. Nah, Jam pira, Kang? Jam pira, Kang? sekitar sore jam telunan. Ya. Jam telu. Ya. Lah Ponorogo kuwi saiki kebak tata tertib. Luwe-luwe lalu lintas kudu bener-bener digatekke. Betul. Arep mlaku tekan kene nggon protelon iki mukae ana lampu abang. Ah. Lampu abang tandane Mandek. nek lampu ijo, Terus lampu ijo mlaku. mlaku terus. Oh. Nah, Terus berarti ilmu sih cethek, ilmumu cethek. salah Nek meneh. lampu abang kuwi mandek, bener. Nek lampu ijo ya tetep mandek. Loh, Nek lampu ijo kok mlaku ya tongklang-tongklang. berarti ya sampean golek abang salah wong mandek, bae to, Kang. Lampu Iya, iya. abang mandek, lampu ijo tetep mandek, sing mlaku montore. Nah, Pinter adikku, ora rugi ngejak kowe ke Wambarawa teko kene lele. Wes. ngomong-ngomongan kok. Lah iya. Tasih Jas wonten pundi? kados pundi wonten dawuh? Ah monggo. Oke. Dik Bagong kalian Mas Petruk.
Dalem. Alam-alaman apa? Masalah halaman apa? Cah sekolah apa cah ngarit apa kepiye? Pengalamane cah ngarit. Cah ngarit. Ya. Ngarit iki mesti ana kewan. Sing tak takokke Ponorogo kene iki ana kewan. Kewan apa sing uripe nang banyu iso mabur pakanane suket? Apa? Oh, boleh wong kewan nang banyu kok iso mabur pakane suket. Kuwi ilmu lho, Mas. Apa? Walang iki lho. Walang ya. Ya, walang kan makane suket. Ya. Iki nang banyu ora suwe. Ya, tapi iso ta nang banyu le. Ora suwe. Kewan apa sing uripe nang banyu iso mabur pakanane suket. Yen ora iso takon karo aku. Ya wis kalah. Aku mulai takon piye? Kewan apa? Sing uripe nang banyu, sing uripe nang banyu ya kaya tok wader, lele, munjair ki uripe nang banyu. Sing iso mabur ya kaya tok lawa, kupu, manuk iso mabur. Sing pakanane suket ya kaya kebo, sapi, wedhus. Alah lele yo kewan dhewe-dhewe kowe ora tak kira sing iso ning banyu, ya iso mabur ya pangane suket. Lah, mbethek. Lah ya bener to Mas Petro? Salah. Nah, syukur aku dewa ngadepan tahun ya. Wis senengane kok Golek plesetane wong wae lah iyalah. Kecepatan iki saiki jamane jaman canggih. nggih, jaman canggih Jangan kecepatan canggih. yo. Ayo sebutke kewan 1000 cacahe 5 detik. Iso wis jagoan. Ayo. 1000 cacahe 5 detik. Yo ditung saka hitung saka 1 loro 1000. Iku apa yo? Ya, Ditung sik. Oh, tanda langsung 1000 cacahe. Kok 1, ayo. 5 menit. Titik. Terus. Jago. Terus. Bebek. Terus. Banyak. Terus. Ayo no. Salah liya. Entek wektune. Ngentekke pulsa. 5 detik iki ora suwe lho. Terus? Lho. Nek awakmu? Lho, iso to? Piye? 500 gajah, 500 macan. Wis rampung. Kalah 5 meneh. detik. Ilmu ya le ya. 5 detik. Lho, Ah. iki ilmu kewan. Ya, Arep ya, ya, dikincing ya, ilmu apa? Ilmu panganan? Ya. Makanan? Ya. Nggon snack kuwi akeh makanan. Hmm. Kuwi werna-werna ana sego, ana iwak, ana bakmi Ana komplit. komplit. Sing tak takokke. Apa bedane mie karo jengkol? Ya jelas beda to le wong ming ruwel-ruwel gek jengkol bunder. Cah TK iso jawab. Lah piye? Bedane mie karo jengkol. jengkol. Nek mangan mie ora iso mendem jengkol. Ning nek mangan jengkol iso mendem mie. Mangan jengkol Iso mendem mie. Nek mangan mie ora iso mendem jengkol, ning nek mangan jengkol iso mendem mie. kalah meneh. Ya golek ilmu le, kowe ning ngambar awak ya ora rugi aku ngundang kowe. Oleh ilmu anyar. Alam-alaman kok, Mas. Ya makane kuwi saiki Ilmu panganan. wis. Ilmu pemeneh. Ngarit wis. Kewan wis. Sing iso mabur, manuk. Manuk apa? Ilmu manuk. Ya. Seneng manuk nenggon kurungan. Ana manuk 5. Ya. Umpama tak tambahi 3 manuk kuwi dadi pira? 8. Salah. Salah meneh. Tetep ana 5. Lah terus Gatekno omonganku. Aku ana manuk nang jero kurungan 5. Oh. Umpama ki durung kasep. Oh. Tak tambahi 3 tetep ana 5. Umpama. Kuwi urung sida ta mau? Durung. Ora omong-omong ngono. Lah nek aku le ngomong ki ora nganggo umpama, gatekke ana manuk 5, ora nganggo umpama iki, tak tambahi 1 lah iki dadi pira? 8. Hei. Aku ana manuk 5 nang nggon jero kurungan ora nganggo umpama, ditambahi 1. Wis 6. Salah. Salah meneh. Isih 0. Lho. Ah sing tak tambahke kucing iki. Malah entek. Lah kucing mau iso mlebu kurungan? Lho, ya iso ta wong kowe. Lho kucing kok ora kucing ki pinter. Sing tak takokke. Kucing menek. Tiba. Buak sing dhisik apane? Cakare. Salah. Lho, salah. Salah meneh. Kucing menek tiba. Buak sing dhisik meneke. Cebloke keri. Aku ki takon, kucing menek tiba bok sing dhisik meneke. Nek kucing ki ora menek ora bakal tiba.
Tiba mergo menek. Wis bolak-balik kompok ya le. Ora apa-apa golek ilmu aku utang ngono. Anu Ilmu gombal. Digombali terus. damel pados duwe. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dalu Bapak Jarum Surata. Oh nggih. Niki kula saking kru radio Gema Surya 94,2 FM. Nggih. Badhe sesumbang bawa sekar sinom. Wah, cocok nih. Nderek Mai Bagyo ambal warsa unmuh Ponorogo ing kaping 3 dosa. Lan mangki dawah langgam yen ing tawang ana lintang. Mugi-mugi unmuh Ponorogo semakin sukses. Amin. Amin. Saja nun. Wassalam. Nggih. Cakepan sampun dipun asta kanca wiraswara. Monggo Ingkang badhe badhe paring panyumbang Monggo. Nggih. swanten masipun Saking Gema Surya. Ini siap Gema Surya, direli Gema Surya kali. kalodhangan katuran tindak panggung ngoten. Nggih. Monggo. Nggih. Dipun serpekaken napa dos pundi kena dos semangat. Monggo Mataraman Cok kangge jemput ingkang badhe bawa monggo. Nenone. Monggo. Nggih. Assalamualaikum wilujeng dalu. Nggih, waalaikumsalam sing dalu, Pak. Kula wau mirengne cangkrimane Mas Bagong rumangsaku kanca kula Ponorogo dikalah nih mawon. Sik aku saurung nyekar Mboten. nyangkriman kalih Mas Bagong. Nggih. Badhe nderek gabung nggih Nggih, monggo. niki Mbah, ngaten Mas Bagong. Wong adan ki nyapa sing digocek yok kupinge. Niku kula ken Sing jawab. ditupi kupinge. Kula ken jawab. Nggih. Sing bener napa sing salah? Lah, ya sik jawabin sik no. Nggih ken jawab sing salah. Monggo kersa, ayo. Nggih, nek ken jawab sing bener nggih kula jawab sing Golek bener. wasis terahno kalah karo wong Ambarawa. Wong adan kok sing digojeki kupinge Sing tutupi ditutupi kupinge. kupinge. Sebab nek sing ditutupi lambene mboten saged adan. Betul. Ya, 100. Kan duit Bang. Tong mriki. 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 Jen wasis tenan wong Ambarawa. Matur nuwun Mas Bagong. Nggih. Nggih, Nggih. sugeng dalu. Pengkang. Wilujeng dalu. Dipun tepangaken Mas Bagong Ambarawa. Nggih, nggih. Nggih, dalu menika swanten jenengan direle Gema Surya. Nggih. Satri. Mas Bagong. Dalam. Gema Surya niku radio wayang kulit. Oh nggih, Wah, ngoten. minded kalian Mas Selamat Anom. mengudara, Nggih. selalu sukses. Nggih. Gema napa? Radio Gema Surya. Gema Surya. Ingkang kala gangsal taun kang kepengker ugi sampun nyekar sarengan Pak Haji. Niki kula nggih cobi-cobi niki sepindah keluarga besar Radio Gema Surya ngaturaken ambal warsa ingkang kaping 3 dosa kagem Unmuh Ponorogo. Pramila kula badhe urun rembug badhe nyekar kalih pupuh. Badhe nyekar Kalih Bagong. putuh mawon. Nggih. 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 Menika mangke Tereng wancinipun. nggih sekaripun sinom dintenganipun mangke dawah. Anu sinom kalih padha nggih. Nggih. Pupuh sinom. Nggih pupuh sinom. Yen sewu niki Nggih. Mangke dipun dawah mlumah napa dos? sakarepe. Jalan jungkel kok. Derek hayo pamit tambo unmuh engkang ambal warsi nuju kang kaping tridasa mugian
entuk maning Gusti apan unmu sayakti papan pandederan nipun nunanu wiji-wiji utama martapa satriya sakti bingkas karya munah memalaning praja niki padha ingkang sepisan nggih padha kaping kalih ingkang kaping kalih dipun sekaraken tembang eling-eling ngoten. dipun tembang Nggih. Nyuwun kok napa yen ing tawang ana lintang. oh Nyuwun nggih pangapunten. menika iki dipun Yen sewu Mas kersakaken lagu menika Nggih, insyaallah. warga cepu sak rombongan nyuwun lakon yen ing tawang ana lintang saking kas FC Cepu oh nggih monggo Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tegamu marang mega ingang koso nimas suntakoke bawatamu janji aku eling cahayu sumedhot rasane ngati lintang-lintang ngiwi neman tresnaku sudut wiyati Minang karo desa mono janjimu isa seni Mika ketiga kairing rasa tresno asih si melek kabeh iki yen ing tawa
Alhamdulillah wa syukurillah sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Haji Anom Suroto. Bawa sak langgamipun. Mas Bagong, dalem. Mas Petruk, wah iki Petruk Ponorogo, matur sembah nuwun. Nggih. Maten kalau badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Kula jewungon Mas, monggo. Nggih, catetane tinggal mawon. Ya, direpek. Arep melok ngrepek, Dek. Simbol iso Gemah Surya. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bapak Haji Anom Suroto. Niki kula saking kru radio Gemah Surya kala wau. Sampun katuraken lelagon nggih sembah nuwun. Won tunggalipun menika. Nyuwun lelagon Bocah Soleh. Saking Pak Guru Supratno ing Pingkuk Bendo. Lagu agem khas FC Jatim Pak Didik sak rombongan. Nyuwun Bocah Soleh saking Mbah No Kulit. Oh nggih. Nggih. Wah, Kepada Sivitas Akademika Unmuh Ponorogo, selamat milad ke-30, semoga sukses. Amin. Dan menjadi lembaga pendidikan kebanggaan bangsa. Amin. Nyuwun lelagon Bocah Soleh dari SMP Negeri 1 Ponorogo. Derek woro-woro dalam rangka HUT SMP Negeri 1 Ponorogo menggelar pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Bayu Haji tanggal 6 Agustus 2016. Terima kasih Ibu Hajah Yuli Dwi Astuti SPD MPD Kepala Sekolah. Oh iya. Alhamdulillah. Delok wayang Ren. Tanggal pinten niku, Pak? Tanggal 6 Agustus. Kamu Mas Bayu neh. Ngangge Bagong mboten, Pak. Tawa aku Petruk akeh ya, Kang. Aku melak, Kang. Ngangge Bagong. Aku gak eruh kuwi nganggo ora. Ngangge mboten. Nggih, nek Tawa-tawa, Kang. nek mboten nggih muga-muga udan deres. Tungone lek. Tungane kok elek men. Awang kula ki rekoso nggih purun. Ning anu Mas Bagong bareng tak surasa jroning taun iki kok kerep nyang Ponorogo kok niki swanten Unmuh Ponorogo niki bulan apa niki? Niki Mei. Terus mangke tanggal 9 isuk niku ten Sawo. Alhamdulillah. Nggih. Pinanggih malih. Tanggal